Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Jabirin lan den riwayataken saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Niki terus ning hadis sing kala wingi. Uti itu khamsan lam yutahunna akadun minal anbiya'i qabli. Uti itu den wae sapa ingsun khamsan ing limang perkara lam yutahunna kang ora den wae ing khamsan sapa akadun wong suci minal anbiya'i saking para nabi qabli kang tetep ing dalem sadurunge ingsun. Nusir tu den wae pitulung sapa ingsun birrubi kelawan den wedeni musuh masih rota sahrin ing dalam pelakon sakulan. Kata sekolah ini bahwa Nabi Muhammad nate dawuh bahwa beliau minimal diberi 5 hal yang tidak diberikan kepada nabi-nabi sebelum beliau. 5 hal niku sing pertama, Nabi Muhammad diberi kelebihan ditakuti musuh dalam radiasi perjalanan 1 bulan unta, ini sekitar 1.200 km. Wajuilat lan den dadiaken liya kedue ingsun opal ardu bumi masjidan ing dadi masjid wa tahuron lan suci tur nucaaken. Sehingga fa ayyuma rajulin mongko utahe dene wong lanang min ummati kang tetep saking umat ingsun iku adrokat nemoni ing rajulin apa salatu salat fal yusolli mongko salat sapa rajul. Sing nomor kalih kala wingi Nabi dawuh bahwa bumi dijadikan untukku dan umatku sebagai masjid dan bisa digunakan untuk bersuci. Kalau umat-umat terdahulu mereka hanya boleh beribadah di tempat-tempat tertentu yang memang digunakan untuk ibadah seperti biara, gereja, dan lain sebagainya. Tetapi kalau umat Muhammad tidak, semua tempat yang penting memenuhi persyaratan suci bisa digunakan untuk tempat beribadah. Kemudian bumi juga bisa digunakan sebagai alat bersuci. Kalau umat-umat dahulu, nabi-nabi dahulu bersuci hanya dengan menggunakan air. Jika tidak menemukan air ya berarti tidak ada gantinya, maka nanti harus diqodoi ketika sudah ada air. Tetapi umat Muhammad, nabi dan umatnya diberi kelebihan ketika tidak ada air maka bisa diganti dengan debu. Wa ukhillat lan den halalaken liya kedingsun opal gonaimu biro-biro harta rampasan walam takilalan ora halal apa gonaim li akadin kedhe wong suci qabli kang tetep ing dalem sadurung ingsun. Yang nomor 3 nomor sekawan nomor 3 dihalalkan bagiku harta rampasan sementara tidak halal bagi seorang pun sebelum aku. Maksudnya nabi-nabi dahulu kalau berperang kemudian mendapat harta rampasan maka harta rampasan itu tidak boleh dinikmati tapi dipersembahkan kepada Allah. Nanti diletakkan di dibuat tempat tertentu, kemudian akan ada sinar putih dari langit yang menyambar. Tetapi umat Muhammad tidak, harta rampasan bisa langsung dimanfaatkan, digunakan, dibagi kepada mereka yang ikut perang ataupun sesuai dengan kebijakan dari penguasa. Wa uti itu syafaah lan den wae sapa ingsun as-syafaat ing syafaat udmah
Yang keempat, saya diberi hak syafaat udma. Syafaat untuk semua manusia. Kalau nabi-nabi yang sebelumnya hanya punya syafaat untuk orang-orang tertentu, tapi syafaat udmah yang bisa dirasakan oleh semua umat manusia ini hanya dimiliki oleh Nabi Muhammad, yaitu nanti ketika sudah di padang mahsyar, kemudian tidak segera ada keputusan dari Allah sampai ribuan tahun atau ratusan tahun atau mungkin puluhan tahun, sehingga semua manusia menjadi bingung ini kelanjutannya mau bagaimana. Bahkan sampai orang kafir mengatakan daripada terus tidak ada ketentuan seperti ini, lebih baik masuk neraka daripada di padang mahsyar tanpa ada kepastian. Kemudian semua manusia minta kepada Nabi Adam untuk memintakan syafaat kepada Allah. Nabi Adam tidak sanggup, kemudian nabi-nabi yang lain semuanya didatangi, semuanya tidak ada yang sanggup. Kemudian nanti hanya Nabi Muhammad yang bisa dan diberi kesempatan Allah untuk memberikan syafaat kepada semuanya. Yang menurut riwayat kemudian Nabi ke Sidratul Muntaha, Nabi sujud, kemudian oleh Allah diberi syafaat yang disebut dengan syafaat udma. Yang terakhir, wa kana lan ana sapa nabiyyu nabi kuyub asu den utus sapa nabi ila qaumi maring kaum nabi khosotan kali tertentu. Wa bu istulan den utus sapa ingsun ila nasi maring mungso amatan kali semerambah. Yang kelima, yang hanya dimiliki nabi-nabi dahulu diutus Allah hanya untuk kaumnya saja, dan terbatas sampai nabi itu meninggal, sampai ada nabi yang setelahnya. Sehingga kalau dia sudah meninggal, sudah ada nabi baru yang membawa syariat baru, maka syariatnya tidak berlaku lagi, dan itu pun hanya untuk kaumnya saja. Nah, kalau Nabi Muhammad tidak berlaku untuk semua umat manusia dan berlaku sampai nanti hari kiamat. Rawahu riwayatan hadis sahih Bukhari, Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. At-targhibu taiku dedemen fil adani dalam adzan. Qala dawuh sallallahu taala mulus qala. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Waman lan ora ana wong, jadi muradnya waman lan ora ana wong, mana muradnya iku aksanu luwih bagus apane kaulan ucapane mimman tinimbang saking wong da'a kang ajak-ajak sapa man ilallahi maring Gusti Allah. Terus wa amila lan gelem ngamal sapa man sholihan ing amal kang saleh wa qala dawuh qala wani ngucap sapa man ngucapaken innani minal muslimin. Innani temen ingsun iku minal muslimina saking boro-boro Islam. Terjemahan letterleknya ayat ini, tidak ada orang yang ucapannya lebih bagus dan lebih utama daripada orang yang mengajak ke ajaran Allah. Kemudian dia bisa mengamalkan sesuai dengan yang dia katakan, dan dia bangga menjadi orang yang Islam. Sebagian ulama itu mengartikan man da'a ilallah adalah orang yang berdakwah, orang yang mengajak orang lain untuk mengamalkan dan berpegang pada ajaran Allah. Segamane pokoke wong sing dakwah. Sehingga ayat ini artinya profesi paling baik adalah berdakwah di jalan Allah. Jadi tidak ada orang yang lebih baik, lebih utama, lebih banyak pahalanya dibandingkan orang yang berdakwah di jalan Allah. Tetapi Sayyidah Aisyah mengartikan man da'a ilallah ini maksudnya orang yang azan. Sehingga kalau menurut Sayyidah Aisyah,
Artinya menjadi tidak ada yang lebih baik, yang lebih utama ucapannya daripada orang yang adzan. Artinya orang yang adzan adalah orang yang paling utama, orang yang paling besar, orang paling banyak pahalanya. Nah, karena itu maka ayat ini diletakkan di bab adzan, at-targhib fil adzan. Kemudian memakai ayat ini karena menurut Sayyidah Aisyah maksud dari man da'ilallah itu adalah muadzin, orang yang adzan. Karena itu maka sebagian ulama mengatakan bahwa adzan itu lebih utama daripada menjadi imam. Adzan itu lebih banyak pahalanya, lebih besar pahalanya daripada menjadi imam, ngimami. Karena yaitu tadi bahwa Sayyidah Aisyah mengartikan man da'ilallah adalah orang yang adzan. Kalau begitu berarti tidak ada yang lebih baik daripada orang yang adzan. Karena itu maka adzan ya lebih utama daripada ngimami, Tetapi sebagian ulama mengatakan ngimami itu lebih utama, lebih banyak pahalanya daripada adzan. Alasannya karena Nabi itu lebih sering ngimami daripada adzan. Mestinya kalau lebih utama adzan, Nabi lebih memilih menjadi muadzan daripada menjadi imam. Tapi Nabi kan selalu ngimami, jarang ada riwayat Nabi itu adzan. Berarti lebih baik imam. Nah, ulama yang mengatakan bahwa adzan tetap lebih baik itu beralasan menyanggah bahwa Nabi lebih memilih ngimami daripada adzan karena kalau Nabi adzan akan memberatkan umat Islam. Sebab dalam adzan itu ada ajaan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Sehingga kalau Nabi yang mengatakan, maka semua orang yang mendengar suara Nabi sholatnya harus jamaah bersama Nabi. Kalau tidak jamaah, ya dia berdosa karena yang mengajak Nabi hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Karena itu maka Nabi tidak adzan. Jadi Nabi memilih menjadi imam bukan adzan, tidak adzan, ya karena agar tidak memberatkan orang yang nanti mendengar suaranya itu. Bukan berarti adzan di bawah imami. Tapi itu khilaf ulama, khilaf antara ulama. Yang jelas keduanya sama-sama baik, keduanya sama-sama utama. Cuman yang lebih utama yang mana itu ulama khilaf. Wa an Ibnu Umar lan den riwayataken saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala dawuh sapa sahabat Abdullah bin Umar qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe yufaru. Termasuk dalil yang memperkuat adzan itu sesuatu yang utama. Kanjeng Nabi nate dawuh yufaru lil muadzin muntaha adzani. Yufaru den ngapura lil muadzini kedhe wong kang adzan apa muntaha adzani sak katoke swara adzane muadzin. Jadi Allah akan mengampuni orang yang adzan sejauh suara kumandang adzan. Makanya wong adzan ku sunate suarane banter, dibanterne. Lek qomat dilirine tapi lek adzan iku sunate dibanterne. Maka sejauh suara yang sampai dari suaranya, maka Allah mengampuni dosanya.
wa yastaghfiru lan nyuwunaken ngapura lahu maring muadzin apa kullu radbin saben-saben perkara kang teles waya bisin lan perkara kang garing samiau kang krungu apa kullu radbin waya bisin hu ing muadzin. Kemudian semua benda yang hidup maupun yang mati yang terlewati suara adzan semuanya ikut memohonkan ampunan kepada orang yang adzan. Nah, sehingga kathah sak pinten dosane wong sing adzan lek duwe dosa iku mesti di ngapura Gusti Allah. Apa sing nyuwun ngapura niku teng wong sing adzan niku kathah mboten namung benda hidup, benda yang mati pun juga ikut memintakan ampun kepada Allah. Lek niku adzane niku ikhlas, adzane ikhlas. Ora ngriwayataken hadis sapa Ahmad Imam Ahmad bisnatin planisna soikin kang sokeh wat Tabarani lan Tabarani bil kafirin tab kafir. Ya termasuk tiang sing saged nyafaati mijing teng akhirat nggih niku tiang sing adzan niku ikhlas. Kok dosane resik. Lah wong ku oleh pun dosane resik nglakoni barang apik malih dadine malih ganjaran. Upama adzane malih dadi ganjaran. Wa an Muawiyah talan diriwayataken saking sahabat Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami itu ngrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kali dawuh sapa Rasul al muadzinu na atwalun nasi a'naqon yaumal qiyamah. Al muadzinun utawi pira-pira kang adzan iku atwalun nasi luwih dawa-dawane manungsa apane a'naqon pira-pira gulune yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Niki enten sing maos a'naqon, enten sing maos i'naqon. Jadi lek diwaca i'naqon niku maknane wong sing paling gancangan menuju surga. Muadzin adalah orang yang paling cepat menuju surga. Tapi kata-kata riwayat dawaken a'naqon. Lek a'naqon jamae unukun. Unukun gulu a'naqon pira-pira gulune. Ngoten berarti maknane wong sing paling dawa gulune di hari kiamat niku wong-wong sing adzan. Asane karepe dawa gulune niku terus pundi? Enten kang dawaken maknai dawa niku ya berarti ya memanjang. Jadi gulune saged memanjang. Jadi dimaknai napa eneke dhawire lafaz. Lah karepe memanjang niku terus pundi? Benjing nalikane teng padang mahsyar suwine mboten karu-karuan. Sing diriwayatne keringete wong mon dadi banjir. Bahkan kathah wong sing keseret banjir mergo keringete manungsa. Lah niki lek teng padang mahsyar wong-wong sing tau adzan niku wis aman. Mergo ora bakal kerep. Digambarne kaya gulune niku saged memanjang. Jadi karepe bahwa orang-orang muadzin, orang-orang sing adzan benjing termasuk diantarane wong-wong sing selamat ketika terjadi prahara di padang mahsyar. Nah, sing kedua dawaken dawa gulune niki artine majas. Majas niku mboten kok gulune dawa tenanan mboten. Mergo ceng Arab termasuk di antara nggih ngelem wong niku lek gulune dawa.
Wong nek gulune rada dawa niku kan sae. Nek gulune ndek antarane ndas karo pundak gak patek enek kaceke niku kan elek. Ketoke kan pendek. Tapi nek gulune rada dawa kan jenjang. Nah, sehingga gulu dawa niki sebuah ungkapan mulyane wong. Nah, sehingga maksudnya bahwa benjing di hari kiamat orang yang begitu mulia dimuliakan Allah di hari kiamat diantarane tiang-tiang sing adzan, wong sing adzan sing kanthi ikhlas. Nah, sehingga hadis niki menunjukkan kemuliaane wong sing profesine sebagai muadzin. Jadi mboten kalah kali imam, mboten kalah kali sinten mawon. Rawahu mriwayataken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Senajan gak tau diomongne wong. Lek imam kan sering diomongne wong, imame sapa? Tapi wong ora tau teka, sing adzan iki sapa gak tau teka. Tiang arep traweh niki didelok imame sapa kono. Lek imam iki cocok ya makmum, lek mboten. Tapi lek wong mboten patek gatekne sing adzan sapa. Ora patek peduli. Padahal menurut sebagian pendapat justru wong sing adzan iku luwih utama timbangane imame, tapi ora patek digatek. Jane luwih mulya, luwih bergengsi daripada dadi imam. Rawang riwayataken hadis sawa Muslimun wa Muslim wa Hibban. Fi sahihi dalam sahih Ibnu Hibban. Min hadis Abu Hurairah dan riwayataken saking hadis sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala. At-targhibu ta'iku kudu demen fi ijabatil adzani ing dalem jawab adzan. Wa malan mertelaken perkara yaqulu kang ngucapaken sapa wong ing ma ba'dal adzani ing dalem sause adzan. Jadi bab ini bab menjelaskan tentang hadis-hadis yang berkaitan keutamaan menjawab suarane muadzin, terus keutamaan doa yang dibaca setelah muadzin selesai adzan. An Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sami'tum ing dalem nalikane ngrungu sira kabeh al muadzina ing kang adzan faqulu mongko ngucapa sapa sira kabeh mislama ing sepadane perkara yaqulu kang ngucap sapa muadzin ing ma. Jadi ketika kamu mendengar orang yang adzan maka tirukan, ucapkan seperti apa yang diucapkan oleh muadzin. Berarti ini sunat jawab wong sing adzan jawabane sesuai kalian sing diucapne kali muadzin. Lek muadzin muni Allahu Akbar, ya berarti sing krungu sunat jawab Allahu Akbar. Kecuali mengke hayya 'alas shalah kalian hayya 'alal falah. Jawabe kok mboten hayya 'alas shalah hayya 'alal falah tapi la haula wala quwata illa billah. Dan kecuali mengke adzan subuh ketika napa nika as-sholatu khairum minan naum, jawabe mboten as-sholatu khairum minan naum tapi sotakta wa baruta wa analika minasyaitin. Tapi sak lintune niku sunate nirone persis napa sing diucapne kali muadzin. Summa shollu rek pun adzane selesai. Summa shollu nuli maca selawat sapa sira kabeh alih ngatasi ingsun. Jadi sakderenge ndonga Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah sak teruse niku sunate maca selawat riyen. Summa shollu alaiya. Summa shollu nuli maca selawat sapa sira kabeh alih ngatasi ingsun. Fainnahu krana temesne kelakuan iku man ta isapane wong kusala maca selawat sapa man alaiya ing atase ingsun marrotan kelan saambalan shalla mongko bakal paring rahmat sapa Allah biya kelawan
salat ya kelan marrotan niku alai ngatasi man asyron kelawan 10. Kodhe Kanjeng Nabi wong sing maca selawat pisan dibales rahmat lan maghfirah saking Gusti Allah ping 10. Nek maca selawate ping 10 berarti ping 100. Nek maca selawate 100 berarti 1000. Niku minimal kali Gusti Allah diwehi maghfirah lan diwehi rahmat 10 kali lipat. Mantun niku mantun maca selawat summa sallu nuli nyuwuna sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah li krana ingsun al wasilata ing wasilah ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Ini karo wasilah derajat sing luhur. Summa salun li padha nyuwuna sapa sira kabeh ing sala li krana are ingsun al wasilah ing wasilah. Ayan bariku ndungane teng Kanjeng Nabi Allahumma robba da'watama waswatul qaimah ati sayyidana. Senajan niki isine kundungane Kanjeng Nabi ning dawuh ulama tiyang boten angsal duwe tekad bahwa Nabi akan mendapat manfaat dari dungane awake dhewe. Iki boten angsal. Justru awake dhewe sing mendapat manfaat dungane Kanjeng Nabi. Dari ade dungane Kanjeng Nabi niku mboten kok Kanjeng Nabi jane butuh tenanan niku mboten. Jadi ade dungane niku dalam rangka wis mergo dikongkon Kanjeng Nabi dan supaya ade angsal lubere Kanjeng Nabi. Lubere kemuliaane Kanjeng Nabi. Summa salun nyuwuna sapa sira kabeh sira liya krana ingsun al wasilata ing derajat dhuwur. Fa inna mangkatune wasilah iku manzilatun derajat fil jannati dalam swarga la tambagi kang ora sayukjo. Apa manzilah illa li abdin ing kawula min kawula suci min ibadillahi saking pira-pira kawulane Gusti Allah. Wa arjulan ngarep-arep sapa ingsun an aku nang yen ta ana sapa ingsun ana ingsun iku wa abdin. Wasilah niku napa? Aroma robba niku apa? Ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Dari Kanjeng Nabi wasilah niku sebuah derajat teng swarga yang hanya pantas dimiliki oleh satu orang. Karepe nggih Kanjeng Nabi kiamra. Angko napa? Wala saufa yu'ti ka rabbuka fatardo. Bab benjing Kanjeng Nabi niku diparingi sebuah kedudukan yang hanya pantas untuk Nabi, mboten pantas kagem lindu-lindu. Nah, niki saking tawadhe Kanjeng Nabi munine ngeten, warju an aku nahwa. Aku ngarep-ngarep kawula kuwi ya aku. Padahal Kanjeng Nabi jane ngerti bahwa sing gadah kedudukan wasilah benjing teng swarga, teng akhirat ki namung Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi lek ngungkapne wasilah itu sebuah derajat yang hanya pantas untuk satu orang. Dan aku berharap saya lah orang itu. Padahal jane Kanjeng Nabi wis ngerti lek karepe wong siji nggih Kanjeng Nabi. Ini saking tawadhe Kanjeng Nabi. Paman mongko ta sapane wong ku saala gelem nyuwun sapa man Allah Gusti Allah liya krana ingsun al wasilah ta ing wasilah halat mongko tetep la kediman apa syafaatu syafaat. Syafaat mongko wajib. Dari Kanjeng Nabi barang siapa mau memintakan kepada Allah untuk wasilah itu maka mesti akan mendapat syafaat. Ini jaminan syafaat. Halat lau syafaah niku ulama-ulama nafsiri maksudnya husnul khotimah. Dadi lek wong niku enek swara adzan terus kiyambake gelem mirengaken bar niku maca selawat terus ndonga Allahumma robba da'wati tamah dawuh kanjeng ulama maka niki alamat kiyambake husnul khotimah.
Sehingga diungkapkan Kanjeng Nabi khalat lau syafaat, mesti angsal syafaat. Mergo wong niku sing wis mesti angsal syafaat niku wong sing husnul khotimah. Lek mboten husnul khotimah bisa jadi dapat syafaat, bisa jadi mboten. Lek wong niku husnul khotimah niku wis mesti angsal syafaat. Nah sehingga khalat lau syafaat ini dawuh sebagian ulama maksudnya sekaligus memberikan isyarah husnul khotimah. Mergo napa nggih? Syafaate Kanjeng Nabi niku enten kalane pas ajeng mati, enten kalane sak sampunipun sida. Nah, pas arep mati oleh syafaat Kanjeng Nabi niku wis berarti husnul khotimah. Lha lek sik pas mati wis oleh syafaat niku bakal terus ya oleh syafaat. Nah, ingat dikalane khalat lau syafaat wis mesti oleh syafaat. Mesti oleh syafaat. Sekarang wis syafaat Kanjeng Nabi. Nah, sehingga napa niku bagian ulama dawaken napa niku maksude husnul khotimah. Mulane Syekh Alawi dawaken wa fi hadza bisyaratun bi husnil khitam liman ya'ti bidzalik. Khalat lau syafa ini sebuah kabar gembira bahwa orang yang bisa melakukan itu bakal husnul khitam, husnul khotimah. Maka arep mati disyafaati Kanjeng Nabi sehingga saged husnul khotimah. Rawahu riwayatane sahih Muslimun Imam Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasai. Tapi gini ku ngrungokne terus donga niku. Riyen urip boyo niku oleh malah napa lene wong adzan rame kowe Mbah Mahrus duka. Mergo sebagian ulama dawuhne lek wong niku enten wong adzan terus ora patek gatekne niku dikuwatirne mengke suul khotimah. Mengko lek gelem gatekne husnul khotimah. Berarti lek mboten iso suwali. Ngariyen lek ana wong adzan rame iku bar adzan wae Mbah Mahrus lek mriku midukan. Kuwatir kok dadi suul khotimah. Tapi lek purun ngrungokne tenanan maca selawat terus jawab niku insyaallah husnul khotimah. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh Rasul. Mergo niku sebagian ulama kados Mbah napa niku As'ad niku lek poso terus maghrib enek azan sadurunge azan niku biasanya terus ngombe sekedhik sebagai bentuk buka. Bar niku semirengne azan sih. Engko bar azan selesai lagi. Nah. Senajan karo mangan jane ngrungokne kan nggih saged. Ayo ades gak kanten. Selalu we. Lek ulama-ulama riyen niku mboten ngoten niku. Dadi begitu bedhug ndang ngombe sekedhik krungu azan terus napa niku ngrungokne bar niku lagi mengke dahar. Oleh magrib azan pun suwi-suwi ngesakne sing sarepe buka. Rangatane diwe anane didawak-dawakane. Mergo saking ati-atine ulama riyen kuwatir engko dianggep digolongne wong sing ora gatekne azan. Tapi jane mboten ana apa, mangan wis karungane, tapi pokoke kamu gak karungane, gak karo gatek. Cuman kan mboten saged fokus tenanan kados tiyang sing mboten dahar ketika enten azan. Tapi sing niku kersane kiai-kiai mawon. Nek gak kiai niku kok ngrungokne gak ndang mangan, ngrungokne adzan malah gak konsentrasi. Bener meneng tapi pikirane bangga teng panganan.
Ketoke mulai tapi malah gak ngrungokne jan. Wis pikirane pun tepanganan sing temumpi mawon. Rawahu ngriwayataken hadis sawa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i. Lek saged nerane ngono ya sae-saestu. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul. Man taisapane wong kupola gelem ngucap sapa man. Hina yasma'u ngarikane krungu sapa man an-nidaing adzan. Kare bar maca selawat ning wau. Terus ndongani Allahumma robba hadhihi da'wati tamah was sholatil qaimah ati Muhammadan. Anu sing nambahi ati sayyidana Muhammadan. Anu sing mboten perlu nambahi, mergo ya hadise ati Muhammadan mboten enten sayyidana. Tapi cara kiai-kiai ditambahi sayyidana. Mergo ya Kanjeng Nabi mosok jangkar. Lah lek Kanjeng Nabi mboten maringi sayyidana ya mergo Kanjeng Nabi sing muni Kanjeng Nabi kiambak. Wong kadang tiyang sing iso napa ngoten mawon pun dipanggil nyeluke ustad iki atau kiai iki. Padahal biasa-biasa mawon. Bahkan namung saged dalil setunggal kali wis dicebluk ustad. Lah mosok Muhammad diceluk jangkar, iki kan ya mboten pantes. Wong sing ustad wong kampung mawon nyeluk jangkar mboten wani. Nyeluke bangga Ustad A, wani Ustad A utawa kiai A. Arep jangkar wis gak wani. Nyeluk Kanjeng Nabi mosok jangkar. Nah, sehingga sebagian kiai-kiai nambahi ati sayyidana Muhammad. Ati mugi paring sapa ya al wasilah wal fadilah wa pasu maqam mahmudanil ladzi wa'ata. Nah teng mriki ngeten mawon. Nggih teng riwayat itu enten tambahan-tambahan itu. Maka hadise niki riwayate rono. Akhire enten sing dikompleti. Ati Muhammadanil wasilah wa darajatar rafi'ah aliyah. Allahumma rusi Allah Rabbah didakwati kang mengerani iki pengundang atamati kang sempurna. Ngene iku adzan iku wau. Wassolati lan kang mengerani salat alqaimati kang jumeneng. Ati mugi paring sapa kanjenengan Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Paring alwasilata ing derajat kang luhur. Wal fadilata lan yo derajat kang luhur. Enten kang dawuhaken wasilah wal fadilah menika maksude sami. Enten kang dawuhaken wasilah niku kali fadilah berbeda maknanya. Sama-sama keutamaan, sama-sama kedudukan mulia tapi berbeda. Hingga Kanjeng Nabi nggih angsal wasilah, nggih angsal fadilah. Bab asulan mugi nangiaken sawa panjenengan Kanjeng Nabi maqaman indra maqam mahmudan kang den puji alladzi kang wa'at tahu kang wis janji sawa panjenengan hu ing alladzi wa asu maqam mahmudan alladzi wa'ata. Oh berarti al-wasilah niku memang sebuah derajat sing sampun dijanjikan kali Gusti Allah. Sehingga umpama awake dhewe mboten nyuwunaken ndongakne nggih tetep Kanjeng Nabi angsal wasilah. Tapi awake dhewe kali Kanjeng Nabi ken nyuwunaken bukan untuk kemanfaatane Kanjeng Nabi, tapi ben balik kemanfaatane teng kita sedanten. Karepe Kanjeng Nabi niku iki buwe Kanjeng Nabi ngene. Kanjeng Nabi niku angsal nikmat sing luar biasa saking Gusti Allah. Nggih niku angsal wasilah lan fadilah, sebuah kedudukan sing namung Kanjeng Nabi sing angsal. Nah, sebagai Kanjeng Nabi niku lek angsal nikmat sing diiringi mesti umate. Mulane umate kon njalukne. Tujuane ben umate iki kecipratan. Tujuane ben kecipratan. Ben angsal manfaat.
Dari Kanjeng Nabi lek wong bar adzan gelem donga niki dari Kanjeng Nabi khalat mongko wajib mesti la kedheman apa syafaati syafaat ingsun. Mesti tak syafaat. Nah, syafaate Kanjeng Nabi niku enten kalane pas mati, arep mati, enten kalane terus mijing nang tengah. Nah, teng mriki dawuh Kanjeng Nabi khalat mongko tetep la kediman apa syafaati syafaat ingsun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Sing wau khalat lau syafaah niki berarti umum. Nek sing ning mriki khalat lau syafaati yaumal kiamah bijing teng dina kiamat. Rawahu mriwayataken ing hadis sapa Malikun Imam Malik. Wal Bukhari lan Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. At-targhibu ta iki pun demen fil muhafadzati dalam reksa ala sholawatil khamsi ing atase pira-pira salat 5 waktu. Wa ada iha lan nekani ing sholawatil khamsi fi awwali waqtiha ing dalam kawitane wektune sholawatil khamsi. Jadi pasal niki menjelaskan tentang ayat maupun hadis-hadis sing isine niku supados kita niku selalu menjaga sholat 5 waktu dan melakukan di awal waktu. Walaupun isa enten kerang langi nyuwun atur ing larang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.